Serono kok. No, kok ngenteni nang Admiral piye? Wong aku ora ngerti kok urung enak. Ora kosa asing, ora kosa apa cuma sedep. Wampoe numpake. Lek kok lantin wampo kan tiu tengkleng ya. Tuk kengleng. Tiu kengleng. Numpak kono? Langsung nang Wampo. Aku belum pernah tuh Ale. Oh, ini cedek kok. Iya, cedek kok. Ya utang ngono. Iya, cedek. Udan bulan yo. Nah, ya udan-udannya ini kan kecek. Jember kabeh. Malah dadak nggawa payung, males milih sepatu sing gampang diresiki. Mas sepatu ku mau teles kowe. Sing gak ngresep air. Iki lucu ya nganu kowe kenapa ya, Mbak? Cara dibekam ki jari majikaku kan akeh iku lho, akeh udarane apa kayak banyu ngene lho, Mbak, lembab. Lah saiki ki kuwi nggon boyok kuwi kabeh kene ki gatel lho, Mbak. Rasane ki gatel nggon jero. Lah ngene mau pijeti ngene rasane gatel lho. Kenapa ya? Ya kan kadang dibekam kan darah-darah kotor ngono kuwi kan. Jare mangkane kudune dibekam jare. Kan lek gak dibekam ya di gini lho, sampean kepengen mati darahe sampean pesek ngene. Wong biasane nek pijet iku nek dibekam iku mesti darahe merah. Enggak merah. Soalnya apa sirkulasi darahe sampean wis lancar. Lek dhewe karo wong sing dibekam sampe mirem-mirem getahe. Iku karena banyak penyumbatan. Nek aku kan bekam orang ngetokno getih tapi anggar bintik-bintik kayak cocok-cocok kayak anu itu tuh gak wani ya cocok-cocok kuwi bukan maksudnya cuma kayak bekase tok bekase wir warna-warni Mbak enek sing ireng iya enek sing abang ngono kuwi iya iku nek sing ireng niku kan banyak penyumbatan ning awak kok kaya majikaku ya ning nggon geger ning ireng-ireng kabeh iya ngono iku banyak penyumbatan gitu. Jadi sirkulasi darah enggak lancar, oksigen enggak lancar. Jadi aslinya ki bekami padha karo wong kerokan enggak? Kurang lebih ya. Kurang lebih sih. Cuman nek dikerok kan ya istilahnya gini lho, bekam itu kan kayak seperti pijet lah gitu. Iya di sedot-sedot ngene kuwi 15 menit. Wis loro tak piyokan. Nek sing dicocoki gawe ketokne gedhe ra wani aku. Iku ku nek ogak higienis tenan iki. Bahaya malah nek wonge asal-asalan ngono kuwi to. Malah awake dhewe dadi anu. Soale iku kan butuh ada cairan buat biar enggak jadi infeksi. Terus dia itu harus tahu itu bagian-bagian mana yang bisa ditusuk itu harus ngerti. Anggar-anggar ya bahaya ya. Bahaya banget. Kayak uang bekam barang ngono kuwi to. Nek dia itu enggak tahu saraf-sarafnya itu bahaya lho. Iso gawe kanker kulit lho. Berarti orang anggar-anggar ya. Mangane uang kadang bekam ngono kuwi kan nek enggak asal nek enggak maksudnya nek sing uang enggak ngerti tenan bahaya. Ya tapi kan jika aku yo uang anggar-anggar pengen pasang kene ngono. Ngono kuwi kira. sing loro ngono. Nek sing lanang barange dibekami dhewe ya. Kok wis meneng kono? Wonge. Siji turu, sing siji nyangga uang, sing siji dolanan HP, wis. Sing siji semulan, sing siji teleponan. Pas. Sibuk dhewe-dhewe. Ini kan
sempatkan bagimu. Seneng laguku ya. Loh kui. Korenya mana rusak ya? Aduh. Sampeyan bari ki mijet wong Indonesia apa wong kene? Santi. Walah. Wong loro? Sak omah. Iya. Biyen wis tau ya. Sering wis sering tau niki dadi. Terus anu, apa jenenge nelpon sampean dhewe ya berarti? Ya SMS dhewe. Dek minggu wingi malah aku mocoku ke susu-susu terus dia nulisannya disingkat-singkat angger buka, oh ditutup gitu. Loh, ora maksudnya ora pesan suara? Gak pakai bahasa Inggris. Oh, lu bahasa Inggris? Ongnya C6 ya? Oh, sepuh, malah lumpuh gak? Nih? Kesenengan dia deh, jaluk diijet. Tapi ngoni nakoni sampean barak mbak waktu ngakei gini berapa ngono gak? Enggak sih. Tadine kan Mbak Ayune sing lek Satin. Mbak Ayune dhisik konggone pembantune. Terus domongi. Terus asale nyedul Mbak Ayune terus saiki adine wis rewari-wiwi kesulah aku ngono terus akhire jipo adik etok sing dhek lagi lumpuh iku kan. Aku ngene api. Wah, aku mulai kaya duduk aja jalan kurang-kurang jadi topi ya terus aku kan pakai mana tuh pakai kenang-kenangan menu ya malah dibayar malah mau gini ke orang anu mana pas sampe mulai ke anu Indonesia aku kan tak tukang cemaya, majikan tak tukang loro. Wong dek ini juga mau jajanan nanti kan, ambil nih duit kan nak kayak kenang-kenangan nih, iki bikinan tangan apa gitu. Eh malah di kayak amplop nih. Orang tak kon bayar. Wong gini. Kita wajib harus menerima gitu. Waduh. Oleh-oleh nak. Wong gini anu enggak. Modelnya orang itu. Nah ya. Gak kecaranin nampaknya nih. Ke mall, niki resep.